ping pindho nduk nggih sedika yo. Pinjana pribadi ora kaya sing eling iku kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku gendeng ning Bojonegoro Mas Gareng panjang yuswa. Amin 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 amin. Nggih. Tuku tahu campur tahu susur. Napa niku? Mas Bayu panjang umur. Amin amin. Donga dinonga Mas. Sing bakun niku ndongake becik, baline ya bakal becik. Amin. Mula dadi menungsa kuwi aja nganti ana ati iki isine mung iri, serai, drengki, dawen, panasten. Nggih ta? Niku ora apik, ku malah nyiksa marang awake dhewe. Nggih. Sebabe apa kok iso lara ati? Mergone Mergo awake dhewe mengizinkan atine iki lara. oh bener. Nggih ta? Nek ora kepengin lara ati ya aja diizinke atine, kudu diguwak rasane sing gawe sing nyiksa rasa, ayo didelok bab sing becik lan sing marake seneng kaya dene kula ningali para warga ing koperasi karep iki Mas Gareng. Wah luar biasa Mas. Ora hebat Mas. Kuwi ngeten iki lho. Pripun? Aku iki nganti upamane mainan niku aku diremot ki wis tekan gone. Oh ngoten nggih. Aku ki mulai umur 46 nganti 49 rene terus. Nggih. Alhamdulillah tegese panjenengan wis jinodo kali warga koperasi karep. Oke, wong bola-bali wilayah saya mele wilayah mriki tlatah ing Sukorame niki Sukorejo. Rejo karo Rame iki padha wae. Iya Mas, nek wis nenggon kuwi aja diowahi. Engko ndak kernete aku tak bingung. Ayo kuwi tak ajari pinter kabupatene iki lak rakyat to iki. Bojonegoro. Bojo kuwi bojo negara. Bojone negara ki rakyat. Negara tanpa rakyat ora iso berdiri. Oh iya, nggih. Mula kabeh iki gumantung ana masyarakat utawa rakyate. Betul, berdiri Nggih. ora beda iki. Leres. Koperasi karep iki Heeh. berdiri kokoh teguh karena dukungan para anggotanya. Nggih. Ora dianggep kuwi wong liya ning dianggep kuwi mitra kerja Mas Gareng. Betul. Mergo koperasi karep tidak akan bisa berkembang jikalau tidak ada dukungan masyarakat lan mitra kerja kiwa tengen. Ya mumpung ditimbali rene Nggih. ndongake Mang dongake apa Mas? dengan usia yang ke-49. Nggih. 4 artinya 4 penjuru telah dijangkau oleh 4 penjuru. telah dijangkau oleh koperasi karep. Buktine pripun? Loh,
dari timur ke barat, dari selatan ke utara telah dijangkau oleh koperasi Karep ini. Leres, nggih. Terus 9. Semoga bisa lancar semuanya. Amin. Niki wong Nggih. dongane wong terani ayah kaya kula niki. Ya ora terani ayah to, Mas. Terani ayah piye sampean bagus-bagus aku diurek-urek dhewe ngene iki. Ning niku ngrejekeni. Nggih. Nggih to. Gusti Allah niku nek arep paring rejeki ora kurang jalaran. Contone, Mas. Nggih. Karyawati koperasi Karep ingkang disabilitas kala wau. Nggih. Nggih to, diberikan tempat terus diberikan ruang untuk bekerja ben padha karo kancane, tidak ada diskriminasi, kabeh dirangkul padha. Napa ora hebat koperasi Karep kuwi? Nggih. Ayo, mula sakniki bakune wong nyambut gawe kuwi nek koperasi Karep niku mung semangat teken-tekun karben tekan sediane. Betul. Arep kowe fisike niku secara lahir niku normal. Nek ora duwe ketekunan, nek ora duwe apa kowe jiwa bekerja, ya wis muspro. Betul, sing penting kerenteke ngati. Betul, Mas. Nggih. Oh, niki kita mendukung kerentek nyati koperasi Karep untuk syukuran. Nggih. Ini bola bali bola tak terjemahke Karep ki apa to artine? Apakah maksud dari kata Karep? Ayo. Kuwi koperasi bidang usahanya. Niku kane. Nggih. Terus A, Alhamdulillah tahun ini sudah berumur 49 tahun. niku ane. Terus R. Rasa syukur malam ini dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Terus E. Elok tontonannya wayang kulit dengan dalang Ki Bayu Haji. Terus terakhir B. Bersama Ki Dalang ada Gareng dari Semarang. Waduh. Dane sikatan apa-apa kok mesti mlebu lho. Wes ora mlebu tak batalke jobmu. Iya. Ya ora ngono wong. Lah wong nyatane. kowe iki deloni wong kok kuwi lho. Wong nyatanipun ngeten lho Mas, Pak Sriadi niku nek kalih kula kuwi wis kaya wong tuaku dhewe. Nggih. Nyambung sejarah, nyambung silaturahim, wiwit panjenenganipun almarhum Om Sleng gitu. Nggih. Tekani kula panjenengan kabeh dirangkul. Lho, koperasi Karep kuwi lho Mas sing dipenggalih ora mung karyawan iki klebu penguripane para seniman kaya aku karo panjenengan iki ya dipenggalih. Ora mung trimo nguri-uri ning ya ngurip-urip. Lah mula niku Seni dan senimannya. bener, nek nganti koperasi Karep ulang tahun kok ora nanggap wayang niku rugi. Kok rugi piye? Sing rugi awake dhewe wong ora ditanggap kok. Nek koperasi Karep ku gelar apa-apa kelakon. Tak dukung. Iya. Aku Nggih. ki ya bobote mergo wis nyedulur karo koperasi Karep. Nggih. Mau bengi bar nderekke awakmu Nggih. saka Malang bablas rene Nggih. entuk oleh-oleh. Oleh-oleh apa, Mas? Saka Bojonegoro Ngetan iki kuthane tak urutke jebule iso. Saka Bojonegoro, Ngetan, oh Ngetan. arahe Ngetan. Arah Ngetan sampeyan ngurutke kuthane. Iki lak Bojonegoro, bar Nggih. Bojonegoro ki lak Babat. Babat. Babat Lamongan, Gresik, Surabaya, ki Besuki, Banyuwangi, Bondowoso, Jember. Oh iya. Nggih. Bisa urut ya, Mas. Urut. Nggih. Aku ki bangsa ngono iki telaten kok tak klumpukke. kok. Ning luwih telaten lan kula luwih percaya nek sampeyan piyai sing wis kerep ditimbali rene. Nek perkara karep sampeyan aku wis ngakoni. Ning Nggih. saiki kula nyuwun tulung mangonceki asmane Pak Dirut, Pak Haji Sriyadi mangonceki. Nek sampeyan iso ngonceki ya alhamdulillah lulus, nek ora ya taun ngarep mbuh ditimbali apa ora. Ayo. Asmane Pak Dirut. Ayo, Pak Sriyadi. Sik kok sik to iki resikone gedhe lho iki. Lho gede piye to? Kowe takon tok ning tanpa konsekuensi iki percuma. Lah konsekuensine piye? Lah wong iki ya jer basuki mawa biaya to. Oke. Nek mung biayae tenang bae kabeh iki. Aku ki wani perintah ya mesti wani tanggung jawab. Ya ta? Nggo niki. Iki ning 200 wis ya memang terjemahke asmane Pak Sriyadi. Kuwi Ya. kuwi duit tenan. Oh tenan lho ya. Wong Kok duit monopoli. nek ora percaya mang gawa sik ben sah. Amin. Wah, wis ayo saiki diterjemahke asmane Pak Sriyadi. Sri Hadi apa Sri Adi? Pak Sriyadi. Sri Nggih.
kuwi sebutan seorang pemimpin. Jadi beliau pantas menjadi seorang pemimpin. Nggih. Sri Ratu. Sri iki sebutane ratu to. Ratu. Nah, jadi Sri itu pemimpin. Nggih, terus Ya. nggih, Ya ini pimpinan koperasi Karep. Oh iya. Ya. Terakhir Dipilih menjadi pimpinan. Iya ya wis. Alhamdulillah ya. Sing mangsamu sing iso ngapusi gur kowe tok. Ora. Nek lha iki aja jenenge ngetes ya ora apa-apa no. Ngetes Niku tegese ketok nek sampeyan ki tresno tenan kali Pak Siryadi. Lho lha ditimbali bola-bali mosok ora tresno. Nggih. Mula karben ayem tentrem nggih to diparingi kali saka rubeda ya disolawatke dhisik. Oh, siap. Nyuwun pepeling. Nggih. Pepeling. Heeh. Yo Mbak Dita, Mbak Suci karo Dini karo Ayu jumeneng kene nyedaki Mas Gareng. Amin. Ayo. Yo. Alhamdulillah. Iki lho, ambak-ambak hidup zaman modern Nggih. yang wis nyandang sebagai seniman utawa seniwati tidak melupakan adab norma sopan santun. Lah pripun, Mas? Begitu tak candak tangane arep tak ketamu munggah dicium. Oh nggih. Lho iki norma. Mergo panjenengan iki dianggep leluhur. Umure luwih tuwa. Kosek. Piye to? Tembungmu kok aku dianggap leluhur ki aku wis mati kok piye? Dikurmati diluhurke ngono lho Mas. Leluhur. Leluhur karo leluhur ki beda, leluhur ki wis mati. Oh nggih nek leluhur iki dihormati. Dihormati. Oh iya, nggih leluhur. Nah, ten. Mula adabe ya kudu dijaga. Wong niku pinter dikaya ngapa. Nek ora duwe adab niku sampah paribasane. Sing luwih penting Nggih. pinter njara langit yen ora bener ora apik. Nggih. Pinter bener ning yen ora bener tumindake Ya ora tepat. Nggih. Yo niki ibu-ibu wis kepareng jumeneng. Kula nyuwun tulung pepeling dipun bawani. Bagus. Sing bawa yen Mbak Dita Suci, Ayu Dini aku wis kulino krungu. Genti swara wiraswara lanang. Antarane Pak Giarto apa Mas Dedi. Oke. Ning nek piyai loro kuwi aku wis kerep, mergo kuwi kulino melu nyambut gawe. Sakniki sing durung tau krungu suarane Mas Gareng. Sakniki Mang Bawani. Kowe kari merintah Mas Gareng bawa mulek kaya entut. Mboten aku ki ya mung nganu kok mung nyuwun tulung kok ya. Ora urung lho ya aku to. Nggih, pun monggo wis ngono ndang. Dibawani. Ayo Mas Gareng ning tengah, ibu-ibu rada mundur sisik. Ayo. Monggo. Aduh, jan. Mulai kelecam-kelecem kaya ayu-ayu wae. Lho kok kaya bagus-bagus kok ayu-ayu. Ayo Mas, dibawani. Monggo. Wasitodi. Sip. Nano. Ora sak sepak kaya amatir kowe. Ya wis. Air ceprot ning nggur gamelan kok nembang kok dikandhani. Isin aku. Mboten aku mau ngelingke kok. Ngelingke iki ngawe edan. Ora sak nesu. Ayo, aja ngatung wis diparingi kok jek ngatung wae. Nah. Ngono, ayo. Terus iki. Saking ya. Wong pinter iki kenane lali kok. Ya. Saking Provinasis Nano. Ayo. Padha kowe iki. Ayo no. 200 kok mangsane iki. 200 iki nganggo jengat bareng. Ayo no. 200 kok digujur mbok wegah. Ngelingon
Jos. Bebasan. Bebasan. Ayo. Bebasan mung mampir ngombe. Ya. Kulino adan kok le. Mesake ning omah kulino adang, sing wedoke apa? Adan, ora adan. Oh, adan. Ya. Aku ora tau adane mejijer. Ya, menanu salat kang limang waktu. Karo ngenteni aku arisan sik ngono. Ya aja nesu to. Kowe ngentek wong ngurmati ngono kuwi. Ya. Nek urung bagiane ora trunyak-trunyu. Ah ora bagene dadan ayu-ayu gur nonton aku nembang ngopo. Lah nek ora kon nonton piye? Apa kon ngedusi? Tembungmu ra enak. Piye to? Wong sing meger-meger kok didusi. Ayo lanjut. Kudu tansah Menanoe dipun lampahi. ya. Iku Ya iku cagak nano-nanoe pakartikan sip. Padha-padha anake Pak Anom Surata le. Iya ya. Lanjut. Ngedohken tumindak mungkar Neno. yakti urip mangya tentrem lahir batin. Yuk. Bejo donya Ngapa to kok nesu iki lho? kowe ngongkon wong penyiksa. Lho, iki ngenteni selehe gong. Saleh gong-gong digandolke kok dinteni saleh. Lah yo nek bejo donya akhirat drok-drok lagi gong. Lho dodok-dodok kowe enak ae dodok-dodok napasi yo. Lah wong kene iki ngenteni jan kepenak diselehke kok ya. Aku sedih aku ngene. Lah apa nek? Wong kene iki wis lara megap-megap kare diulur-ulur. Ora. Nyalake gong. Yo, buka kendang, digarap irama seger, kepeling, monggo. Ibu atau maju. Aku meneh iki. Ora kuwi lho ibu-ibu, ayo. Sing bawa Mas Gareng sing nembang ibu-ibu. Bawa karo nembang ki beda, ya to. Sing nyanyekke lagune. Ning sing gawene nembang kuwi si Bowo. Iya, nggih. Yo, buka kendang, monggo yo. Lilo lilo lalo. Yo. Yen wajine tansah dielinge wis wajine padha ditake anteng wis kumandang wayahe sembayang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi candake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah nasib supahina luwes pernah yen berjamaah sebelum lan masa salat saya tinggal ke cinta muka wajib manis dan ngerti rayakan ini kita sholat dunae sesembrono iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo
sadurunge lenggah aku tak maca layang. Nyuwun pepeling katur dhateng Yulimbuk lan dulur-dulur abdi Solo saking Bapak Edi Joko. Kanthi atur menika wonten saweran 200.000 katur ibu-ibu ingkang nembang pepeling. Nah, Mas Gareng, duit 200 mau wis tak titipke sampeyan mangdum wong papat kuwi. Wis. Nggih, niki kula mau ngaturke iki lho. 200 katur ibu-ibu. Nah. Iki ra kanggo sing bawa ta? Ora sing nembang, diku sing nembang. Alhamdulillah. Ibu-ibu PKK iki anggere entuk duit senenge ra jamak. Ayo, saiki didum wong siji nyatus. Papat to kuwi. Aku ki rumangsaku ning kene iki dadi gareng lho, kok dadi kasir iki. Alhamdulillah. Nah, wes. Iki tak dumi 50-50 aja lali. Mengko lawange aja dikunci ya. Makasih. Wis, ben ora masalah. Aku ora entuk duit kok kowe tak trima. Pak Sriyadi ora trima ya aku. Ngopo kok ngembel-ngembel Pak Sriyadi? Ben kowe tegel karo aku Pak Sriyadi. Ora tegel, nyo tak ijoli iki lho. Wah, kok kon ngedum neh. Ora didum. Tenan lho. Yakin, sumpah ora didum wis. Wah, Wis monggo ibu-ibu lenggah sik, monggo ayo monggo. Nduk Niken, ayo kene. Mbak Niken ben munggah nyedaki Mas Gareng. Monggo. Mbak yo mesem merengut pedae apa? susah pedae apa? Seteko janji aja ewa, aja sandanuwa, nadyan aku kotaksi lain janji. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat to? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep pangestune. awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih to. Nggih leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Siryadi. Oh nggih, kagem Bapak Bapak Haji Siryadi. Bapak Haji Suryadi. Sriyadi. Sriyadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah wau kula wau foto kalih. Mau Ibu- Pak Tresno. Sanes Ibu Sriyadi. Ibu Sriyadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Sriyadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar Nggih. saya Kok- juga tahu. Ah nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah, yen wis cedak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Siryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mungkin njenengan Saya akeh. nggih, dadi njenengan lenggah sik. Lan Men Pak Siryadi karo Nduk Niken. yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing ini bener tuwake ngoten wis niku. ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Wong cair yo padha wae. Wah, apik men suarane rek. Kok horor Nggih, iki heeh. Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Yadi. Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin nggih. Saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Lah, Nggih. kita. Pak Sriyadi donganipun lare ingkang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo.
Ngapa ta? Kok gondoli piye kok dilungi kok gondol? Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Jadi iki lah polos bocah iki. Lah, kowe saged tahu lha iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa, Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngowehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken ki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, nduk niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ki mosok ya tega. Ayo. Pira kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 pen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Sampeyan ikhlas apa ora? Kayake nesu, lek nesu nyo gak usah wis sampean nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kok operasi to, Oh, Mas? krungu kuwi operasi. Ati kok koperasi ki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep tak kei. Iya. Aku wis karep. Wes rasa ngono kaya. Oh, aku anggur kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara, Mbak. Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Baru. disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Nggih, Luar ngaturaken biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Kok pertelon piye? Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah nek kene piye disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi hari ini untuk umum loh, Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh. Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh, Wah, Mas. jan hebat nek semene kok Nggih. wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu ndak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jam. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek enek Ora jine. ketok ya? Ora Ora ketok lek ketok, putih lho ora sing ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jam ning jam. Oh, aku diarani kaya dukung to, Ken. Lah sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jam kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora Nah, ngerti aku ora apa mau ya muni terus toh, sampean. kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Bapri lho ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo Mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Ya. Nduk niki nembang Nyidam Sari gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mle yen nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto Nggih. kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, gareng Mas. Ya ra. Kudune sing luwih enom to Mas. Iya. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet
ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis, Ayo. kuwi anggepen wolana sing bagus dhewe. Ya ta. Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Kok dicet. apa Piye? kurang gawean to bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungen kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dah wang bagus Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggana no. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang tuh gandrung wong ayu. Oh, arang-arang piye? Gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Cai dia. Oh sehat tuh asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah, ngono kok dirembuk. Dah iya. Kaya ngene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene nyapa sing biasa. Joget iki biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine Ya sing penyakit apik kok. aja ngono. Ya sing gagah. makane sing gagah. Aja koyo Iya, wong iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge ngatiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Ya ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula, cek gula. Kencing manis nek. Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis Ken. Dadema Nyawang kini nih Ken. Welas sana. Ken dituntut Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngapa ngerti miring-miringnya kok ya wedi to? Drama. Tapi ya malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek lho. terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Yo Pak ning De. yo terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Yo Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki yo ora nek salahe. Ning yo aja Malah terus kaya wong mecati ngono to. Tutungno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. besok kapan katekan
Wedhus. Bagus. Oh bagus ya. Bagus. Bagus. Jas. Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing ing Jaladri. Jaladri. Pancen kakean lagu tadi ora hafal. Apal? Lapal iki yo ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah ya, kono dhewe yo ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean, no. Wis ora kuat piye ta kek. Oh, mulane anggar petuk, petal, petuk, putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti Ya, wong ora. piro wae. Ora, yo urung jodone. Iki isih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro ta Cayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek Masa cedak arep- karo wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya. Ngono. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, iki apik. Ngono. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ya. Yo ngen. Nyedam tari. Yo. Lanjut. Sok. Nyidam sari. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Nah. Ayo, Cak. Iki mumpung tak tes saiki. Apa, Kenapa? Mas? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Ah. Saya selalu berpikir Irigasi. positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Lah Mau gak? ono, Mau operasi gak? yo kuwi lah apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti- berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah, Ada. asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, Ya. heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. niku genah wis sah, tur aman. Nah, kalau Nah. tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nggih. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. BH. Berarti dieleng-eleng, Mas. Ha-ha. Soalnya enek pelajaran ning SMA biasanya kan enek to Mas koyo tabung-tabungan ngono kuwi Oh, enek tabungan, apa-apa. nggih. Koperasi adalah BH. Golek nganti Kok nek salahne gurune nyalahke gurune. kon goleki garek. Ya. Oke. Oke, anggota koperasi kudu sing nom, sing tuwa ora sah dadi anggota koperasi. Ya ora to nek ning kene iki tuwono yo kabeh. Ah, wong nom apa? Ya, Ayo, monggo. tutupno Ya, Nduk. lagune apa Monggo. iki? Nyidam Nyidam sari sari. langgame. Oke. Monggo yuk. Monggo mila Mas Andi. Sama
elok tenan. Oh, mula ya ora gumun, ora Piye? vokal yang Niken ki saya mumbul. Lah ngapa kok Mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora karbitan. ora kesengkan ning ditata karo kahanan. Mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki ampun lenggase, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten Oh, panggungan nggih. Mas Gareng. Nggih. Bapak Siryadi sekalian Bapak. monggo menawi wonten keparengipun. Bapak. Sekalian Pak Trisno, sinten mawon niki bakal dipun kanthi kados Bapak. sadar saben monggo mriki. Bapak. Pinarak mriki. Bapak Sriyadi parenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak, Kalian monggo ibu. pinarak mriki monggo. Kalian ibu, kalian Metara. mawon. Larak disampirke ae ono monggo Bu. Monggo Bapak mriki Pak. Etan bali kula apa sejane ono Alhamdulillah. Ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Siryadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih, pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kana terjemahan Sriyadi kala wau. Malah. Ngapa dijelentreh-jelentreh iki? Yo kecetok. Kok suarane gaung to lek kaya ning jero gembok. Ora mudah-mudah kok Bu. Kene kene. Iki yang sewu. Nggih, niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwa tengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Sriyadi nggih menika. Ah iya, genah piyai kene pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh. Monggo, Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Karep, jajaran manajemen dan seluruh anggota, karyawan, karyawati Koperasi Karep dan PT Karep Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya, mudah-mudahan Koperasi Karep di seluruh unit usahanya dan PT Karep Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Amin. Sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Amin. Dan Nduk niki. sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit Nggih. dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo Nggih. dan seluruh kru yang luar biasa. Nggih. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Nggih. Terima kasih Mas Gareng telah Jelentrehkan. menjelentrehaken Oh, nggih. Jelentreh iki Nama. apa bahasa Indonesia? jelentreh. Menjabarkan. Nggih. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Lah nggih. Rekamanipun wonten mriki sih kelas pira SD? Masih SD. Dulu Nggih. angger teko Niken ameh dijak foto. Gendel ibu ae. Nggih. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nduk Niken, dados beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya nang kene karo Mas Sleng. Om Sleng almarhum. Ya, nggih, sekitar tahun 2012 12-an. 2012. 12-13 lah ya. Nggih, niku. Mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wah, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin nek dikek saya glelek-glelek, Bu. Ora, tapi khusus, khusus nggih, napa? Saya dulu bersama Swargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayet nggih, Pak, nggih, nggih. nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh, lah iki. Ayo Mas Bayu mesti ra kelingan. Soalnya Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku, pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasta dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Nggih. Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki Mas Desan. Mulane ket sore kok mesem. Tolong Mas apresiasi saya. 2002 niku sing tesih nggih Pak. Pak Nggih. Giarto, Pak Samino, hanya Pak, hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 orang. Nggih. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Nggih. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kayak Pak Giarto sih. Mboten napa, mboten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa Nggih. alhamdulillah pengrawit abdi menika Nggih. diganti bukan karena abdi itu bubar, Tapi- karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesang nggih diantaranya Pak. Nggih, nggih. Pak Giarto. Nggih, no, sisa-sisa Broto Pak Yudo nggih Giarto. kantor menika ayo. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi. Muga-muga panjenengan sak keluarga pinaring sehat, Amin. lancar, Amin. sukses. Amin. Amin, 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 amin. Matur nuwun. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. masih ada 5. Yang 4 mana yang 4? 4 ya kebet Mbak Darsini barang niku. Monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Nah, berarti anu sih. Ya. Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Diratin. Eh, Ayo, Mbak Darsini. Eh. Pasti. Sing ngomongso panjak tuwek ngadeg. panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Diratin, Pak 200-an. Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo ngene. Nggih. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Broto Yudo nek Mas. Ayo. Niki pun mendita sedaya, Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Nggih. Ini manjai pas manten saya. Nggih, Ya. alhamdulillah. Dan ini penggemar tidak saya. boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin itu dum-duman tuwek. Oh. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir Oh. gitu. dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Wah. Nek di. Iki lah neng Tridharma, aku nggih. wingi kae neng Trimoluwo. Nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane krawitan ayo. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah,
Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ki terus Iya. Sesuk wani babat iki. Ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, Nggih. kula makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga Mas Gareng, kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Haji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namun sakmenika sampun kapundhut. Oh, nggih, leres. Mugi pikantuk swarga lah. Amin. Bapak, nggih niken wonten mriki pun monggo badhe nyeksake lelagon menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuhi minggah? Ayo. Nggih. Nggih, monggo. Mbak Niken, Nggih, dalem, Mbak. sampean ini mulai wingi wis didambakan oleh Nggih. warga Bojonegoro. Leres. Nggih. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Amin. Bojonegoro. Amin. Dan senang bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya-jaya selamanya. Amin. Nah, Mas Bayu, Dawuh. karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Sinten, Pak? Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo. Pak Ketua Koperasi, Pak Pak Ketua Sutrisno. Nggih. Nggih, Pak Jarwo. Monggo Bapak-bapak ingkang Monggo mriki monggo. Mbak Cip, dan ada Sri Kandinya satu sekarang. sinten Sinten? Rama? Bu Sri Ratna Dewi. Ya. Oh, nggih. Oh nggih, Bu Sri. Monggo Bu, monggo Bu mriki. Monggo Bapak-bapak mriki ingkang sampun dipun sebat. Monggo mentara. Nuwun sewu, saderengipun matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik, sadurunge Mas Gareng takon, saiki tak takoni dhisik Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggah-senggah karo Mas Gareng terus Kula mboten nyenggol niku. Oh niku buyuten Pak. Lah iya, Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to? Oh. Lah mosok bokong ini disenggah-senggah ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba betekin jenenge bojoku sapa. Nah. Ayo. Artekno sisan. Kowe mung wis ngartekne aku to? Nggih. Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. Mboten, yen kula ngarani niki kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Pun boten sapa, pun boten apa-apa. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sri Adi nyetes kok. Menawi boten klentu lho, Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Menawi boten lepan lho Pak. Nggih. Ndang kok dinteni kok. Kowe kok ngenteni ngopo? Ya, Wong sing arep mari duit kene kok wis ngenteni. Lah aku Nggih. ya ngerti namane. Yen boten salah, Ya boten klentu. niku sinten? Alah, malah Iya, tak Aku mulai. terus terang wedi. Yen nganti nun sewu, Bu. Panjenengan bolo kula to, Bu? Sebala ora Asmanipun ngerti sinten? kok. Yo ora apa-apa to takon dhewe. Sing nakoni sing kakung, sing putri sing tak takoni. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu ya ngono sinten ayo.
Wah, Ayo. repot kapan caire iki. Mboten saya itu mangke kula terjemahkan Bapak lah sampun. nggih. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Pak Suryadi. sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, Oh, ti, ti mongso menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Terus Sinten malih, Bu? Wahyu. Wahyu Ningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Iya. Suwe. Heeh. Yu. Terus Yuwono slamet ora ana alangan sawiji apa. amin. Ning. Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Kair. Terus terus yang kirang Kirang, Pak. Ora iso wis cukup. Kurang, Pak. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Suryadi sido kenek iki mau. Pokoke aku ki Lah piye wong meneng disenggal-senggal ini. Lah aku ki jerat. tak kira ki driji dadak buntut ta, Pak? Oh, wah buntut iki nyet. Aku dipadake duwe butut teng arep. Weh, betheo salah siji. Gencahe. Alah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten, Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Nggih. Niken. Klune ini beliau ketua koperasi. Nggih. Ayo sapa? Ketua koperasi namine Ayo. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bisnis. Sinten, Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe. Lah, Jawane apa Jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? Munggah panggung iki lho wis. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngenyak seniman kok beliau kok cair iki. Oh, mindah HP. Pindah HP. Tak kira Ngawur. cair. Ya kan, Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho langsung di. Perasaan terjemahke ya kan ya. Ngomong bedek tok lho. Ayo. Teko Bapak. klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wis iki kok kair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Titil lho jare. Lah ngopo? Kok kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe Kaya yang koperasi. Nah, kowe yang njaluk ki aja kowe tok. Aku jaluk. Alah wong kiriok jamaah ya. Monggo Pak. Pak, Anu, badhe nyekal ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Suryadi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak apa? Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa Koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa hidup, Tepuk tangan bisa kagem Pak bekerja Suryadi. untuk Koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin. Dan itu monggo perahu layar. Monggo perahu layar dipun garap. Monggo yuk.